Sampai saudara, saudara rasa kecewa. Marilah kita jaga bersama kesenian kita bersama. Kesenian Surya Kemendan jaya selama-lamanya. Yo, hey, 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 oh, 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 oh.
Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saking raonya ing panjempalan dalu punika mugi Allah kang kuwasa kersa paring widodo atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya pikir lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged dadi kawajiban regawe Gusti pangeran semoga sepadan dalam Al-Quran Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran tur-tur kanca tur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saking raonya ing panjempalan dalu punika mugi Allah kang kuwasa kersa paring widodo ya Doelingo iki jaman wis tuwa Tunana komodo dianggap kuno jarane wali songo sing ra kersa aja nyajat aja ngina ajarane wali songo warna-warna zikir tahlil maca donga lakonono maca Quran lan shalawat kulinakno sero kubur aja nganti dilalekno wis aku mriko jaman semono ada para manusa Candrane langit etra nirmala Candrane kumambang
sendang sumalah nunggang rasa Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinagi kaca enak kanggo turun agama. Ayo prosedur Islam sedaya bebarengan hormatono marang yo senapi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulia.
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. maka mari kita bersama memperingati. Maka mari kita bersama memperingati Oleh kaum Islam, pemuda dengan pemudi. jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong uretan ora gelem memperingati. Sapa wong urip kang ora gelem meringati Menurut Nabi Muhammad, Nabi kang suci. Aran neraka saklawase ora mati. Waktu iki aran hari Rajab. meringati Mi'raj Nadyan rupa kewan kudu melu perayaan. Kayane akhir bisa entuk karomatan. Ojo wekan ajar kata susah payah. Sebab keri iki tinimbang salat ibadah. Iku wis salatu ibadah Gusti Allah. Wis ayo kanca enggal ganti lagu baru. Wis ayo kanca enggal ganti lagu baru. Mula enggal alon ojo nganti kesusu. Aku sampun cekap kaget dados atur kawula. Aku sampun cekap dados atur kawula. Kami lahir lepas nyuwun kuming warunge dibuka ditata sendok cakire panas kabur-kabur nyambang tenan wedang rondene remut-remut manis-manis serayane. Sendel ngomotra dasar ora bisa gomo. Semati tak boleh gawe bingung hatiku. Lirikane tuaku jalani kelan nyawaku.
tenan wedang rondene remong-remong manis-manis melayane seneng potro nasero rai sokowo senane diri ane duatu jalani priyangaku iki piye seneng potro sing tak pikir kok ora rumangsa arep dibuka ditata cendol cangkire panas kebul-kebul nyampleng tenan wedang rondene canggurange apunawan kombe aglo kimba tangolo kombe beko tangolo kombe beko kombe oke oke pero kombe pero kombe oke oke pero kombe canggurange apunawan kombe aglo kimba tangolo kombe beko tangolo kombe beko kombe oke oke pero kombe Salam alaikum kula salam kula unjuk para agung sedherek kula ingkang semya rawuh iki sedaya amin sani Nadyan ulun iki rupane materi Nadyan rupa iya kata ingkang seneng ulun iki saged mugi-mugi sebab ditibali kalian warga misi Priki kacang bawang kacang ijo asale kilo gimbal kacang bawang kacang ijo kilo gimbal tangolo kombe beko tangolo kombe beko kombe oke oke Kembang-kembang cara di buah-buah
sawedar dene dawuhe ulama pikiran dan apa ketika kena cara keambang pikiran dan apa ketika kena cara keambang katuri sukan para pamer sama kapinara engkang sakeco para pamer sama kapinara engkang sakeco dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati.
tandang gawe ayo rame bareng-bareng nonton wayang ning kene. So